Angkara geguritan anggitanipun RNGT Suistiati Sarmo kapendhet saking buku antologi Geguritan Merapi. Kasangsaran ngebaki jagat, kadosan ngratoni jagat, kabeh mau pakertine jalma kang anggegegi benere dhewe. Apa kabeh kepengin dadi Rahwana, angkara murkane den umbar. Senadyan gawe ala kabeh kaanggep bener, kang perlu bisa lega jroning nala. Rasa welas kanggo apa? Rasa welas-welasan barang ora perlu. Teka-tekang ngrasake rak wong liya karepen wae. Biasa wae ana urip ana pati, ana ala ana apik, ana salah ana bebener, ana ayu kudu ana angkara. Jarene Bathara Guru lho, ana ayu kudu ana angkara murka. Karangasem 28 November 2012.